Lily was a little girl, afraid of the big white world. She grew up within her castle walls. Now and then she tried to run, and then on a night with the setting sun. Wayah esok nalika Alia lan Hesti arep mangkat sekolah. Apa yang merasukimu? Ih, ngapa sih nyanyi iku wae? Aku kok karepku. Enggak, kayak wong gedeng iku lho. Sik melu-melu wong viral ngopo? Lah, ben followerku nambah. Geger sak mungkene nggak video. Aku kok karepku ben followerku nambah kok. Wis rasah nesu. Jadi wong kok nesu. Iku Bu, Hesti, Alia gak sana tukaran. Ya Allah, menan tara tado. Temenan Bu, suwek. Di mau tukaran. Napa tak, Bu? Kue wong loro iki barang apa? Nggih, niki lho. Cupu, Bu. Masa aku golek joget entah apa yang merasukimu jarane cupu ta, Bu? Loh, niku ya Bu, mboten sopan sih, Bu. Nah, Mboten pinter. jaga etika. Ngene iki jalure dia mana, Bu? Mesti iki abang ngene iki mesti apa? Yo ben ayu ah, Bu. Astagfirullah, Dek. Maksudmu piye? Bu. Sadar kita wedok. Ya cewek Dek ben ayu sih, Bu. Wes saiki maafan wae, ora usah dibaleni meneh. Deka siap nampung baleni terus. Nggih, Bu. Maafan. Lily was a little girl, afraid of the big white world. She grew up within her castle walls. Now and then she tried to run. Wong kudune duwe sopan santun lan etika yo, guys. Masuk ta rak, guys? Masuk,